Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi jami'an. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin asrafil khalqi jami'an wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu wa sa'adatul haqiqiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin para alim, para kiai wa fil khusus panjenengan Kiai Haji Nur Hadi Utai Bangkolong ingkang insyaallah sekat malih badhe rawuh ingkang kawula ingkang kita dherekaken fatwa sahibun para bapak pengurus ranting NU Kanjen Bantar Gedung Mulya panjenenganipun Bapak Jawaruddin ugi panjenenganipun Kiai Musrif ugi sedaya perangkat desa ingkang tansah kawula hormati para bapak para ibu hadirin sedaya ingkang sami rawuh alhamdulillah nggih senajan udan iki durung terang tenanan ya gremis nggih muga-muga kanthi udan sing batek kapatek gelem terang niki muga-muga dadosaken udan ingkang betul rahmat betul barokah betul kesayangan kan di situ ingin dunia ini ngantos akhirat mati pengutan pembawa barokah dunia akhirat ini oke para bahagian saya monggo kita tasah ngaturakan syukur alhamdulillah datang kesanipun Allah SWT kanti pertolongan ipun kanti hidayah ipun kita sudah sami sakit makembang wonten menika majlis ingin menika rutinan kaitan istimewa sekaligus peringatan Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang bersama dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqaulina Allahumma salli ala Muhammad. Kami salawat niki muka-muka kulalan panjenengan so tasah dipun apoi katus umatipun bagi bijang pikatun syafaatipun kanjeng Nabi wonten yaumul kiamat. Kabeh-kabehipun kawula sanget matur nuwun atas sawu para panjenengan sedaya ingkang sampun karaya-raya sami ndugi gesenaosa niki jumlah kira-kira ngenten wong 3000 bengi niki nggih. Alhamdulillah kira-kira wong 3000 senajan udan padha budhal kabeh iki duduna seneng beringati utawi ngegungaken bulan ingkang dipun agungaken dening Allah Subhanahu wa taala iki menika bulan Rajab. Pertama ingkang sekret kawula aturaken kula matur nuwun sanget dhateng para panjenengan sedaya khususipun para penyokong. Nah, nyokong napa mawon nggih nyokong sego telung buntel nggih nyokong dhuwit 10.000 kanggo kirim doa sing nyokong banner niki sing nyokong dhewe-dhewe Pak niki nggih. Adi nggih muga-muga amal kula panjenengan sedaya iku dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Lan dadosaken dados tolahipun kita sedaya mangke menawi dipun lebetaken neraka. Ngoten nggih. Duh, kok gak muni nggih iki didongakno to selamat sapa gendhe neraka gak muni nggih. Pancene nek ndelok rejengane kula sampean kuwi abe iku gak pantes mlebu swarga yakin kula. Nggih to, mulai ditunggal ta pamrih nggih yo angel. Gak pantes. Mboten nggih. Nggih, para bahadir sedaya ugi matur nuwun sedaya kanca-kanca adik-adik panitia ingkang sampun nggih ngluwangaken sedaya tenaganipun, pikiranipun
saperlu kangge kawontenaken pengawasan dalu niki nggih sekaligus rutinan baik telu simak mugi dipun sarangaken peringatan isuk miratipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya panitia ndongaaken dhateng panjenengan sedaya para bapak para ibu nggih kula sedaya mula ben saya lampune benten disuting ngomong barang sedaya grogi Pak cari nggih. Disuting ini biasanya katu disuting satu grogi yang ngomong. Kula dongano muga-muga panjenengan sedaya sing sasampun nyumbang sedaya baik tenaga pikiran utawi sego telung buntel sing sampun kula sebut kula wau mbok menawi kula panjenengan sedaya mangke digiring bareng-bareng ten nerakane Gusti Allah niki iso pintune neraka niki ditutup karo sego telung buntel. Kaya Pak neraka lawange ditutup sego telung buntel. Enten sing nyumbang total barang ya muka-muka total iso nutup lawangin neraka bener sing ngombo niki regane kurang luwih ya meh 200 dhewe 200 iki gen peringati bulan sing mulya besok diseni Kanjeng Nabi nek digiring sing nyumbang digiring nang neraka ditutup lawangin karo bener. Lah mboten nggih. Amin. Ya setuwa ya mawon. Baik sing nyumbang utawa sing gak nyumbang. Lah sing gak nyumbang niku nggih pun ngluwangaken waktune kangge tenagane kangge napa kemon sehingga saged terlaksana dalun iki. Pramila nggih iki kula yo mewakili sedaya kanca-kanca panitia niki nggih wonten kekurangane nggih pun paring penghormatan iki mangke utahe tempat saleh nika ajane cuacane kaya ngeten iki ring muga-muga kanthi sing sora kaya ngeten iki dipun nuntun dening Allah Subhanahu wa taala kelebet amal sae kula panjenengan sedaya sehingga saged dadosaken sabab yae dados kersamatene kula panjenengan sedaya ing donya ngantos akhirat mangke amin ya rabbal alamin. Para bapak para hadirin sedaya aturi Mbak Kiai Nur Hadi utai Mbak Golong aturi kalau ingin insyaallah kula saged dugi dhateng panjenengan mangke sekitar jam 09.00 punjul wonten nggih. Lah sakniki sampun jam 09.00 pinten niki? Jam 09.00 seprapat nggih meh setengah sedoso nggih muga-muga lah punjule boten kathah nggih muga-mugi enggal dipun paring kersaken Gusti Allah saged saged rawuh sarene kalih nggih kaleresan kalingan ngentosi rawuhipun Mbah Yai menika Mbah Golong niki panitia rupane sampun sibuk ngedalaken senjatane. Napa senjatane niku? Piring terbang, oke? Okay? Alhamdulillah, mugo dipun mati sing sampun kantuk sampun nampi mugo dipun rapi bismillahirrahmanirrahim. Mengaten saking kula sekedar sambutan mewakili sedaya kanca-kanca panitia, mbok menawi wonten kirang langkung ngapun anggen kawula matur, anten tumpang tindih anggen kula matur kula nyuwun ampun pangapunten. Inna sholatul mustaqim bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari